rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi wa bikaramatihi bid-daraini amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma jaa'a fi lailatul qadri wa dzakara wa dzikri alamatiha wa mata tutu tafa'lala tutuh ro gitu berarti ya, tufu lila tutuhri ya, tutuhriya wa mata tutuhri mau tawi iki bertelake barang ja'akan teko pema fi lailatul qadri dalam bertelake lailatul qadar wa dzikri alamati lan nutur pira-pira tengere utawa tanda-tandane lailatul qadar wa mata lan ing dalam kapan tutu tufu yuf'alu berarti tutuhar ro gitu ya, berarti tutuh ro tafa'lala tutuh ro ya Allah wa matalan dalam kapan tutuh ro dan titi apa Lailatul Qadar. Nah, bab menerangkan tentang Lailatul Qadar dan menyebutkan tanda-tandanya dan juga kapan Lailatul Qadar itu dicari gitu ya. Yang pertama anu Ubadata bin Somit saking diriwayatake saking Ubadah bin Somit radhiyallahu taala anhu qala dawu sapa Ubadah kharaja miya sapa annabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam liyukhbiruna drapun ngabari sapa kanjeng Nabi ing kita bila Lailatul Qadri kelawan Lailatul Qadar fatulahi mongko perpadu mau dikabari Lailatul Qadar fatulahi mongko perpadu sapa rajulane wong lanang loro minal muslimin saking wong Islam saking pira-pira wong muslim. Pakola mongko dawuh sapa kanjeng Nabi kharajtu miya sapa ingsun li ukhbirakum drapun ngabari sapa ingsun ing sira kabeh bila Lailatul Qadri kelawan Lailatul Qadar fatulahi mongko kok para padu sapa fulan wa fulan lan fulan farufiat mongko den angkat apa Lailatul Qadar. Nah, mau dikasih tahu Lailatul Qadar ada dua orang yang bertengkar, nggak jadi Lailatul Qadarnya kembali lagi gitu ya. Asa lan menawa apa ayakuna yen to ana apa raf'u iku asa ini parek ya, asa parek apa ayakuna yen to ana apa raf'u iku khairan luwih bagus lakum kedue sira. Faltamisuha mongko golek ana sapa sira kabeh ing Lailatul Qadar fitasiati ing dalem malam songo wasabiati lan malam pitu wal khamisati lan malam 5 rawahu riwayatake ing hadis sapa Al Bukhari Imam Bukhari. Maksudnya di 9, 7 dan 5 itu bagaimana? Wa quluhu tapi dawuhe kanjeng Nabi fitasiati ing dalem tasi'a iku tasi'atun songong bengi tabeki kang kairi apa tis'a minasyari saking wulan, yakni 9 hari terakhir berarti ya malam 21 lah ya. Ini semua. Bagaimana kalian kaya nyelan iku kaya ikilah tasi'a as-sabi'ah utawi dawu sabi'ah wal khamisah lan sabi'atu utawi dawu sabi'ah wal khamisah lan dawu khamisah. Fa innahu kurang sak temene kauluhu iku mubayyanun kang den pertelakake fi hadis Ibnu Abbasin ing dalam hadis Abdullah bin Abbas. Ngapa rawahu lan riwayatake ing hadis sapa Bukhari wa Aidan Halimali. Nah, jadi ketika Nabi keluar pada sahabat untuk mengabari hari ini Lailatul Qadar, malam ini Lailatul Qadar, ternyata ada dua orang yang sedang berselisih. Ketika ada yang berselisih itu Nabi dawuh, saya keluar ini mau mengabari kalian bahwa malam ini malam Lailatul Qadar. Tapi kemudian ada dua orang ini yang saling bertengkar. Akhirnya Lailatul Qadarnya diangkat lagi, ya gitu. Nggak jadi Lailatul Qadar.
Ya mudah-mudahan itu sebuah kebaikan untuk kita. Maksudnya tidak jadi Lailatul Qadar hari ini, semoga sebuah kebaikan untuk kita gitu ya. Maka carilah Lailatul Qadar itu pada malam 9, malam 7 dan malam 5. Maksudnya malam 9 terakhir, 7 terakhir dan 5 terakhir gitu ya maksudnya. Ini di satu hadis. Ada lagi. An Ibnu Umar, dan riwayatake saking Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma. Apa ana Rasulullah sak temene ana rijalan sak temene pira-pira wong lanang min ashabin nabi saking para sahabat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku den katonaken den impeaken ya, den impeaken sapa rijal Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar fil manami ing dalam sare. Jadi memimpikan Lailatul Qadar. Fis sab'i ing dalam petung dino al-awakhir kang akhir-akhir apa sab'a. Para sahabat, sebagian sahabat ini mimpi Lailatul Qadar itu ada di seminggu terakhir, ada di 7 hari terakhir gitu ya pokoknya. Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi dawuh, Aro ningali sapa ingsun ru'yakum ing impen sira kabeh. Qad tawatoat, teman-teman cocok apa ru'yakum ya. Fis sab'i yang dalam pitu ala akhir kang akhir-akhir persabak. Faman utawi monggo utawi sapa wong iku ana sapa man iku ya taharriyaha. Iku mutaharriyaha, wong kang goleki ing Lailatul Qadar, fal ya taharriha monggo golek sapa man fis sab'i yang dalam pitu ala akhir kang akhir-akhir apa sabak, muttafaqun alaihi. Jadi satu hadis lagi. Para sahabat, sebagian sahabat itu mimpi kalau Lailatul Qadar itu di 7 hari terakhir ya, 7 hari terakhir. Kemudian setelah mimpi cerita wajah kanjeng Nabi dawuh, ya saya sudah melihat mimpimu dan memang cocok dengan memang cocok lah Lailatul Qadar itu di 7 akhir gitu. Dan barang siapa yang ingin mencari Lailatul Qadar maka carilah di 7 akhir gitu ya. Muttafaqun alaih. Hadis Bukhari Muslim gitu maksudnya berarti. Wa an Ibni Abbasin, lan diriwayatake saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu. Apa ana Rasulullah satemene wong lanang. Iku kala dawuh, iku kala matur sapa rajul, "Ya Rasulullah." Ya Rasulullah itu Kanjeng Nabi. Ini satemene ingsun iku syekhun wong tuwa kabirun kang banget tuane alilun kang loro-loronen. Apa iki? Yashuku kang abot ala yang ngatasi ingsun apa alqiyamu jumeneng ibadah. Bila lating dalem mulai wengi. Faqon yuwafiquni famurni ya Allah. Apa alqiyamu jumeneng ibadah ya bengi ya. Pamurni mongko mugi perintah Tuhan ingsun bila lating kelawan bengi siji wafiquni kang medhoake ingsun sapa Allah fi ing dalem lailah li Lailatul Qadri maring Lailatul Qadar. Ada seorang laki-laki tua matur pada Kanjeng Nabi, "Ya Nabi, saya sudah tua, rentah sakit-sakitan. Dan saya tidak kuat untuk qiyamul lail, tidak kuat untuk melakukan ibadah di malam hari. Maka mohon Anda perintahkan saya untuk melakukan sesuatu di satu malam yang mana Allah menetapkan di malam itu Lailatul Qadar." Jadi dia tanya Lailatul Qadar itu kapan supaya saya bisa ibadah pas hari itu gitu ya, pas malam itu gitu maksudnya. Kemudian Nabi menjawab, faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikan ataupun sira ing atase awak sira bisa biati kelawan malam bisa biati wal ishrin. Nah, kelawan malam 17. Langsung dijawab malam 27. Akhrajahu mutawakil ngatalati sapa Imamu Ahmad wa isnaduhu ala syartil Bukhari. Maksudnya di sini di hadisnya diriwayatkan oleh Imam Ahmad tapi sesuai dengan syaratnya Imam Bukhari. Syaratnya Imam Bukhari itu meskipun an itu ya, maksudnya ya kalau di mustalah hadis ada sampean lihat sendiri. Masa mau dijelaskan.
Jadi ketika orang tua tadi bertanya, Nabi tolong saya ini sudah tua renta, sakit-sakitan dan saya sudah sulit sekali untuk melakukan ibadah di malam hari. Mohon perintahkan saya untuk ibadah di satu malam yang mana Allah di situ menetapkan atau mempertemukan Lailatul Qadar gitu. Kemudian dijawab oleh Kanjeng Nabi, ya kamu ibadahlah ibadahlah pada malam 27 gitu. Pada malam 27. Ini hadis yang ketiga. Hadis yang keempat, An Aisyah radhiyallahu taala anhu. Dan riwayatake saking Dewi Aisyah radhiyallahu taala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa jeneng Nabi, taharru golek sapa sira kabeh Lailatul Qadri ing malam qadar fil ashri ing dalem 10 wengi alawakhir kang akhir-akhir puasa fi Ramadhana min Ramadhana saking bulan Ramadan. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Syaikhaini Bukhari Muslim ya. Pokoknya yang umum sebenarnya suruh dicari di 10 terakhir gitu ya pokoknya. Jadi hadisnya Dewi Aisyah ini menyuruh kita untuk mencari memang. Jadi kenapa kok Lailatul Qadar itu tidak ditetapkan langsung saja gitu ya, langsung tanggal sekian gitu, kok nggak langsung ditetapkan ya supaya kita mencari. Kalau kita langsung ditetapkan misalnya tanggal 27 misalnya, itu memang benar-benar Lailatul Qadar, itu akhirnya ya kita ibadahnya pas 27 saja gitu akhirnya kan gitu ya, otak-otak kita kan gitu, kita saya juga maksudnya. Wa anil imami Malikin lan diriwayatake saking Imam Malik apa nahu satmene Imam Malik sami midhanget sapa Imam Malik man ing wong ya siku kang percaya sapa Imam Malik di kelawan man min ahli ilmi saking ahli ilmu. Maksudnya di sini Imam Malik mendengar atau meriwayatkan hadis dari seseorang yang memang sudah dipercaya gitu ya. Apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah ing satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku uri dan katokake sapa Kanjeng Nabi akmarun nasi ing pira-pira umurin nas. Qoblahu ing dalem sadurunge Kanjeng Nabi. Nabi ditampakkan umur-umur manusia sebelum Nabi, maksudnya kurun-kurun sebelum Nabi Muhammad. Au masya au mau tahu ing barang seakan kersa sapa Allah min dalika saking mengurung amar, atau pokoknya yang dikehendaki Allah lah, diperlihatkan oleh Allah gitu ya pokoknya. Fakanahu mengko kaya satemene Kanjeng Nabi iku takosoro milang cendak sapa Kanjeng Nabi ma'mar ummatihi ing pira-pira umure umat Kanjeng Nabi ayyabluha yen tumeka sapa ummah minal amali saking amal mithlal ladzi ing padane barang balawa tumeka sapa wirum liyane ummah. Akhirnya Kanjeng Nabi itu merasa berkecil hati ya, merasa berkecil hati kalau umurnya umatku ini pendek-pendek ya, gitu. Tidak mungkin kayaknya amal-amalnya itu akan sama dengan amal-amalnya umat terdahulu gitu maksudnya. Fa antahu mongko maringi ing Kanjeng Nabi sapa Allah Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar khairan ing ingkang luwih bagus min alfi syahr tinimbang saking 1000 bulan. Rawu ngriwayatake ing hadal hadis sapa Imam Malik ing hadal hadis fil Muwatta ing dalam kitab Muwatta. Nah. Jadi Kanjeng Nabi ini pernah ditampakkan umur-umurnya manusia sebelum, maksudnya kurun sebelum Nabi Muhammad. Dan ketika melihatnya akhirnya Nabi merasa berkecil hati ya, merasa kok pendek sekali itu, merasa apa ya? Ya merasa kurang lah gitu ya. Kok pendek sekali umurnya umatku ini. Tidak mungkin kalau mau menyamai amalnya umat-umat terdahulu kan berarti kan gitu. Karena umurnya cuma 60 lah misalnya, rata-rata 60. Kemudian Allah memberi Kanjeng Nabi, ini yang diberi Kanjeng Nabi ya. Jadi memang fadl Allah untuk Kanjeng Nabi diberi Lailatul Qadar gitu ya. Jadi kita tanpa Kanjeng Nabi itu tidak ada apa-apanya gitu ya.
Kalau tidak ada nabi ya kita ya apa kan gitu. Man ana laulakum kan gitu akhirnya. Kemudian Allah memberi Lailatul Qadar pada kanjeng Nabi yang lebih baik dari 1000 bulan, lebih baik ya. Bukan sama, lebih baik dari 1000 bulan, lebih baik dari 80 tahunan lah lebih. Wa'an Abdullah bin Anis. Dan diriwayatake saking Abdullah bin Anis radhiyallahu taala anhu, apa Rasulullah satamene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi, "Ra itu ningali sapa ingsun Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar wa unsi tualan dan lalekake sapa ingsun ing Lailatul Qadar." Saya sudah diberitahu Lailatul Qadar, tapi saya memang dibuat lupa oleh Allah dengan Lailatul Qadar gitu ya. Wa idza bi dumadaan kelawan ingsun asjudu sujud sapa ingsun. Sujud sapa ingsun sopi hataha ing dalam isuke Lailatul Qadar fi ma'in ing dalam banyu watin lan endut. Saya ditampakkan Lailatul Qadar kemudian saya dibuat lupa ya. Maksudnya dibuat lupa dengan waktu maksudnya ya. Wa asjudu sabihatahu sampai jadi sujud maksudnya sholat itu sampai subuh fi ma'in watinin. Sampai sholat itu sadar-sadarnya kanjeng Nabi itu sudah ada debu dan juga ada airnya di mustokonya, di jidatnya ya. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi. Kemudian Nabi dawuh. Oh, kok kanjeng Nabi Abdullah bin Anis. Qala dawuh sapa Abdullah bin Anis. Famuntirna mongko den udani sapa kita fi lailatin ing dalem bengi salasin kang telu. Oh, salasin wa isrina fi lailati salasin wa isrina ing dalem malam 23. Nah, gitu. Fasala mongko salat bina kelawan kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ansarafa lan bubaran sapa kanjeng Nabi. Wa anna atharul ma'i lan sak temene labete banyu watin lan endut iku ala jabhatihi ing atase baduke kanjeng Nabi wa anfihi lan ilunge kanjeng Nabi ing atase mustaqone kanjeng Nabi wa anfihi lan irunge kanjeng Nabi gitu ya. Wa rawahu riwayat ing hadis sapa Muslimun wal Imam Ahmad. Jadi ini di malam 23 Nabi keluar bersama kita, bersama para sahabat, sholat bersama sahabat ya. Kemudian bubar itu dan di sininya kanjeng Nabi dan juga di hidungnya kanjeng Nabi itu ada bekas air dan juga debu gitu. Sudah, ini berarti yang kelima ya, yang keenam ini malam 23. Anzurim ini habisin. Berarti nanti ya malam 23. Anzurim ini habisin. Saking Zurim bin Habis. Apa kala dawuh kala sampeyan tu mindanget sapa ingsun Ubay bin Ka'ab ing Ubay bin Ka'ab yaqulu halid ngendika sapa Ubay bin Ka'ab wakilan dawuh akilahu maring Ka'ab apa ana Abdullah bin Mas'ud sak temene Abdullah bin Mas'ud iku yaqulu dawuh sapa Ibnu Mas'ud man utawi sapa wong iku aku mangedekake sapa man as-sunnata ing sunnah faqat asapa mengko temen mekenani sapa man Lailatul Qadar merkoleh lah sapa man Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar barang siapa selalu melakukan kesunahan setiap malam berarti selalu tarawih lah setiap malam pasti dia mendapatkan Lailatul Qadar kan gitu kan di satu Ramadan itu pasti salah satunya Lailatul Qadar kan gitu pokoknya kalau setiap hari tarawih ya berarti setiap hari maksudnya pasti salah satunya ada yang Lailatul Qadar itu pasti dapat maksudnya. Faqala moko dawuh sapa Ubay bin Ka'ab tadi wallahi demi Allah alladzi la ilaha kang ora ana pangeran illa huwa angin Allah annaha sak temene Ubay ana sak temene Ubay bin Ka'ab kok Ubay sih sak temene sapa jenenge
Ya Allah, Lailatul Qadar iku la fi Ramadan iki ing dalam bulan Ramadan. Yahlifu supoto sapa Ubay ma yastasni ora gawe ora njabake sapa Ubay. Wallahi demi Allah, ini satu meneh ingsun iku la alamu yakti ngerti sapa ingsun ayu lailatin iku endi wengi. Iku endi wengi ya utawi Lailatul Qadar. Ya utawi Lailatul Qadar iku lailatul wengi allati amarona kang perintah ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqiyamiha kelawan jumenengi ing alati ya utawi qiyamiha utawi lailah iku lailatul sab'in wa isrina malam 17. Nah, di hadis ini juga malam 27 ya. Kebanyakan di sini memang 27. Wa amaratha lan wa amaratuha wa imaratuha utawi tetengere Lailatul Qadar iku atali ayen to metu apa samsu srengenge min sobihati yaumiha sak ing dalem fi sobihati yaumiha ing dalem isuke dinane Lailatul Qadar baido ahale putih la su'a ora ana sorot iku la ketuwe sames. Di sini diriwayatkan oleh Imam Muslim wal Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa sahahahu. Nah, di sini Nabi memerintah untuk qiyamul lail pada malam 27. Di sini kan malam 27 ya. Kemudian tanda-tandanya Lailatul Qadar itu besoknya atau paginya itu matahari muncul itu putih warnanya, tidak kuning seperti biasanya. La su'ala, tidak sorot menyorot ya. Jadi ya putih lah, kayak berkabut gitu ya. Ini hadis yang ke-7. Yang ke-8. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri. Diriwayatake saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Qala kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yang takifu itikaf sapa kanjeng Nabi al-ashra ing dalam 10 wengi berarti al-wusuti kang tengah-tengah. Al-usuri ing dalam 1/10 al-wusuti kang tengah-tengah gitu ya. Enggak usah. Al-ashra ing dalam 10 al-wusuti kang tengah-tengah. Di Ramadan saking bulan Ramadan. Faktakafa mongko itikaf sapa kanjeng Nabi aman ing dalem sak jam. Aman ing dalem sak jam. Hatta idza kana ing dalem sak mangsa lah ya. Hatta idza kana ing dalem idza kana henggo ari kalane ana apa lailatu ihda wa isrina. Bengine malam 21 wa hiya utawi lailatu asyrata ikul al-lailatu wengi allati yakhruju kang metu sapa kanjeng Nabi fi ing dalem lailah min subhiha saking subuhne allati min i'tikafihi saking i'tikafe kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi man i'takafa man utawi sapa iku i'tikaf sapa man ma'i satane ing sumul i'tikaf mongko i'tikaf sapa man al-asyra ing dalem 10 al-akhir kang akhir-akhir sapa apa asyar. Jadi kanjeng Nabi ketika sudah malam 21 itu kalau itikaf itu langsung berangkat pagi-paginya. Maksudnya awal-awal sudah berangkat itu maksudnya ya. Nah, waqt ra'aitu lan teman-teman ningali sapa ingsun. Hadhil lailata ing ikilah wengi, tsumma unsituha mongko dan lalekake sapa ingsun ing lailah. Lailata ing ilah bengi Lailatul Qadar ya. Kemudian dibuat lupa. Wa qad ra'aituni mongko ningali sapa ingsun ing awak ingsun asjudu hale sujud sapa ingsun min sabihati saking subune lailah min ma'e fi ma'in ing dalam banyu wati dilandut sampai di paginya itu Nabi baru sadar kalau beliau sujud di debu dan di air gitu ya, karena hujan tadi kan ada ceritanya. Nggak sadar sampai hujan itu nggak sadar, itu kanjeng Nabi. Kalau kita hujan ya ngali. Faltamisu mongko golek ana sapa sira kabeh ing lailah fil asri ing dalam 10 al-akhir kang akhir-akhir.
suruh dicari di 10 akhir gitu. Ini yang sahih memang kebanyakan itu. Ngaltamisuha lan boleh ana sapa sira ing laila fi kulli witrin dalam saben-saben wengi ganjil. Nah, khususnya di malam ganjil gitu maksudnya ya. Qala Abu Sa'idin dawuh sapa Abu Sa'id Al-Khudri fa'umtirat mongko tu fa'am toros mongko nurunaken udan apa sama langit tilkal lailati ing dalem mengkono wengi wa kana lan ana apa masjid ala arisin ing atase iku ala arisin ing atase anjang-anjang kayu. Aris itu apa ya? Ya lemek kayu lah ya, lemek. Fawakafa mongko bocor. Oh, maksudnya gitu ya. Fawakafa mongko bocor. Apa masjid itu mengkono masjid. Kala dawuh sapa Abu Sa'id. Fa absarat mongko ningali apa ainaya. Dengan loro ingsun Rasulullah ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam insarafa ali bebaran sapa kanjeng Nabi wa ala jabatihi lan iku hale iku ing atase sirahe kanjeng Nabi wa filan irunge kanjeng Nabi atharul ma'i utawi labete banyu wa tinni lan endut min subahi lailati ihda wa isrina saking isuke malam selikur. Ini dari malam 21 ya. Rawi meriwayatkan adalah hadis sapa al-Imam Malikun wa al-Bukhari an Ismail. Ini Ismail ini gurunya ya. Gurunya asli anhu. Wa qala lan dawu sapa al-Hafidz bin Abdul Bar. Qala dawu hadza utawi ikilah hadis iku sahih hadisin luwe sahih hadis fil bab ing dalem ikilah bab. Hadis yang paling sahih itu ya ini, itu maksudnya. Jadi kata Ibnu Abdul Bar, hadis yang paling sahih tentang Lailatul Qadar itu yang ini. Warawa lan riwayatake sapa Imam Malikun balaghon kelawan kelawan nekaake. An Sa'id bin Musayyab saking Sa'id bin Musayyab kana ana sapa Sa'id bin Musayyab iku yaqulu dawu sapa Sa'id bin Musayyab man utawi sapa wong Sa'idane kani sapa man alisa ing Jumat Isya ing jamaah Isya min Lailatul Qadri saking wengine Lailatul Qadar faqat akhadha mongko temen ngalap sapa man hadzahu ing bagiane man minha saking Lailatul Qadar. Jadi orang yang jamaah Isya saja itu sudah mengambil bagian dari Lailatul Qadarnya gitu ya. Sudah dapat Lailatul Qadar gitu loh. Jamaah Isya saja. Apalagi yang tarawih, apalagi yang tadarus. Wah, wis. Insya Allah langsung syukur dul. Langsung bangun syukur. Wah, megah lah. An Aisyah radhiyallahu taala anha. Qala ya Rasulullah. Do Kanjeng Nabi araita poton ngabari sapa tuan in alim tu lamun ngerti sapa ingsun ayya lailatin iku ing dalem endi wengi Lailatul Qadar utawi Lailatul Qadar ing apa aku lu ngendika sapa ingsun fiha ing dalem Lailah. Kalau misalnya saya tahu, ini dawuhnya Dewi Aisyah pada kanjeng Nabi ya. Kalau misalnya saya tahu Lailatul Qadar, maka apa yang harus saya ucapkan ketika malam Lailatul Qadar? Yang diucapkan ketika malam Lailatul Qadar ini. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi, kuling ngucap sapa sira wadon, Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma do Allah innaka satamene Tuhan iku afun kang zat kang ngapura tuhibbul afwa tuhibbu demen Tuhan al afwa ing ngapura fa'fu mongko mugi ngapura Tuhan ani saking kita saking dosa kita gitu ya. Wa mriwayatake ing hadzal hadis sapa ashabus sunani pira-pira ulama kang duweni kitab sunan illa Abu Dawud angin Abu Dawud tidak meriwayatkan ini. Wa sahahu lan ngriwayat lan sahihake ing adalah disebut At-Tirmidzi wal Hakimu
Sudah ya. Jadi ketika malam Lailatul Qadar, makanya setiap malam kita baca terus. Karena ini memang hadis yang diriwayatkan oleh Dewi Aisyah yang pas tanya, ya Rasulullah, kalau kita tahu kalau malam ini Lailatul Qadar, terus yang harus kita baca apa? Kemudian dijawab oleh Rasulullah, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nah, gitu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ma jaa fil hadits ila akhirih.